saking keren terbung Sito Arjo pimpinanipun Tiyohan Susilo Adi Pramono Petis manis, sampe nopo? Aku ngalut kae, aku wates. Ing tapel wates kutho. Diketawangno kaya biasae. Iki ketawang. Iki kok dangdutno. Tapel wates lho padha. Sapa? Yes gak apa-apa. Tapel wates. nggih Bapak Ibu menika sampur panghormatan terakhir nggih Petis manis tapel wates. Tapel wates Ali-ali Mas Kuning. diketawangno didangdutno. Tak kancani yo. Ayo, ini yo. Kali-kali kemang ya. Iya wis. ayo Pak Wati Dalem piaranane dhewe dalem Mas. sawangan rolak sapa kawe Sing endi Wati wis dipager lho saiki. pinangka dadi prasasti wong ayu Lho aku di tengah-tengah kuwi ya kelem. Kak ganti nang jembatan Cangare ta. Wis oh iya Wati manis renggo satria ing lisan pura. esok kae kowe ning sandingku nyawur kondo aro rembulan karisa cuwil wis manglung mangulon mapak tekan ning rina angin esok sumilir nyengkuyung nyawijining ati sing ngumbar pangento-ento gayu angen-angen kinubel ing pancaka tak gandeng tanganmu esok kae mapak tino bramban sapising sewengi bebarengan lumban ing tlaganing tresno esok kae kumlawe tanganmu gondeli lakuku sumendal rasaning ati ninggal kowe ijen ing terminal Trenggalek Wasik tapel wates kan Mas. Mangke mandhape petis manis. esok kae kowe ning
rondo rembulan karisak cuwil wis manglung mangulan mapak tekan desa esok kae nglawe tanganmu godeli rambutku sing ngumbar pangento-mento gayu angen dibuka ing panjoko tak gandeng tanganmu kowe tino-tino sakwise sewengi bebarengan lumban ing tlaganing tresno esuk kae gawe tanganmu gondeli lakuku nalika besaya ado ninggal aku ijen ing terminal Trenggalek Pedes manis pupus tepung saumpama piye wertine ojo ngucap ora pedes tanpa pedes manis saumpama kepriye wertine ojo ngucap yen to lamun samodaya kamar mancung rasa kawasan apa emang tapel wates oh dewe bapak kemana Tapel wates Kang Mas. kanggo setunggal nggih Nggih. Iki adek ketawang. nggih Adek ketawang. Di ketawang dhisik. sebarang Heeh. Ya di ketawang no Sing malah pokoke dilanggam. senenge, ya. Langgame kadek dangdut ya. gak ade Iya, wis. gak usah Iya. terus ae Ayo Pak Komproser. ayo pak manut pokoknya sing penting penak dirasane harus dari sing enak mustikane jagat wong ayu iki tambah ayu saiki ya rada lemu rada ayu wati Iya kan Mas. Ayo nang jembatan Cangar. kok benci dek kak biyen-biyen Piye Kang Mas? saiki wis duwe papat ya Walah. belum apa iki Walah kepapat. Jel aku terus sing nomor piro aku iki terusan. nek nomor papat ya nomor 5 wae Walah. Ya ramane dhewe.
suwe nganku ngantu-antu ing tregolan tapel wates kutha ing perenge gumuk padang kedel dalan wiwit gagat rino kembang-kembang netes loku tak sawangku we mapak tekaku ing dadaku kowe nangis ati trenyu tak aras rambutmu ing prekolan tapel wates kutha Blitar sisih kulon kae kok pasrahke sakabeh sing katresnanmu nganti teko seprene mukae isih bengko utuh kok iya muga-muga prasetyanku kuku datan loro Matur semanung Redi. Gunging agunging pangapunten ingkang tanpa windan nggonjur atamanipun Bapak Redi Group ingkang sampun mergengaken sasana para Bapak Ibu tamu undangan mewah para warga tancang rama ingkang satuh kinurmatan mbok bilih tasih wonten pamburutan lelagon utawi gendhing nanging kadang-kadang langgeng budaya dereng saged minangkani nyuwun agunging pangapunten ingkang agung awit winatosipun modal kadang-kadang panitia nyaos wedal ngantos tabuh 11 dalu pramila nyuwun ageng pangapunten mbok menawi mangke wonten ing pagelaran salajengipun panjenengan sedaya taksih saged ngregengaken swasana kalian kadang-kadang langgeng budaya. Ing mriki kula minangka pambiwara mbok bilih wonten kekirangan saha kalepatan nyuwun ageng pangapunten ing wasana kula ngaturaken sugeng ngungon nganti tancep kayon rahayu kang winantu rahayu sagung dumadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng amirsani.